Neng bareng pada anaman kok terus kancamu tak undur ke KB. Bangane modal. Hah? Bangane kanca kula do cilik lolo gede tenganing pati, mongko anoman pun ngamuk nyemelangi kados kaya ngoten nika. Sampeyan seneng bolo sampeyan do modal. Alam ampek dhewe kamuktene, ha. Sampeyan niku go sirah ning tata nggawa utek men. Kula niku mlenggake apik, kula niku mlenggake becik. Nang anti citlaksi, citlakso maju, cah cilik-cilik lolo do maju. Anoman ampuhe kaya ngoten nika. Candhak kiwa tengen didukumba, adik kula citlakso citlaksi mati silahe pecah, sapa sing tanggung jawab? Sampeyan mung ndelek Bela Sungkawa to? Pol mung kirim kembang, ha to? Ngoten wis lampung masalahe. Ning kula sing minangka kakangne nek kelangan pati nek dawuh mewaton dawuh. Ana wong lara ngingok tok. Nggawa jeluke kecut. Apa wir? Citraksi, citraksa durgempa dur sasena. Kuwi ngopo kowe? Are maju, keplaki ndasmu kowe maju betul. Dirsas andirwa gati kak sapa-sapa dipenging maju sak. Sapa sing ngal maju musuh anoman musuh aku. Gelut nang ngene sik. Wis rampung nek ngene iki. Ora bakal ana sing wani maju. Oh, God.
Dwon sembah nurun kapur-puri sang murbengrok ning sahanan ingkang mringkanan sihing dase buka kang sawegung sagung ring tuahan nyewang kanan mamuju ingo masuk mono mati dulu ekono sasmin taning sun jagat owasisaning ubo doro kakang mati udowo ayon dadake kaget siro kakang mati udowo ing sun biji kakang mati udowo lo ninggi diwaji sesembahan gulo gusti gulo ingeng sinu gunung tening mati opo do prapting delat Owan tersabdo pangandika paduka amji dhateng wiswanipun abdi pun Patih Udawa kepareng kula cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwuning Durawati Kakang Patih Udawa ya kadiparan anggone ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Durawati Kakang Patih Udawa mula diagi matur marang panjenengan ingsun Kakang Patih Udawa sesembahan kula Merayu paduka menjibak toto lagi itu yang merojo satu yang buatan badiang ujiwani Poro kawlo sami saya seksa kolapti akar luguni nungso bongso itu yang negaring Durawati Medaipun Purwati prajurit buatan kendatang ini pun sami gelar dan olah kri dan ngaprang Sawan jiwanji merojo paduka Katembing parah mungkong buatan badiang kepok pun co paduka gusti kula ingin sini pun Ya abdi ngepatian remuk kasawurno putung sumonggo kabandemno Sini pun sesembahan kula Kakang mati udewi yontak Akarya bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayoga nunggun mundha ngadhep ana ing ngarsaning sun Kakang Patih Udawa sampun mboten kirang prayogi kula ngabiyantur kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk diweji ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Patih Udawa Moro prayoga nunggu niro ngadep Lirih sambun buten kirang prayogi Nun mangke koko prabu Dering sawet awis dan ngurau jengan diko kanjeng koko prabu yang manduro Koko prabu bolo dewa Rayu poring Durawati ngaturakan pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduko Kanjeng koko prabu jimat semban kulo Koko prabu pengayoman kulo yang manduro koko prabu bolo dewa Ii jagat Wasisan ing Bathara Wayah Bathara Jagat Patih Indra Jala Dewaku. Ya, Kresna. Ndak tampa sira ngaturake pembagi itu maraping pun kakang ing Mandura, bombong ing penggaring pun kakang tanpa pepindhan. Monggo sok baline pun kakang kepareng ngaturake pudiastawaning pun kakang bae katur. Ngersaning kadhangku taruna Yai Prabu Durawati. Kula tampiya karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kaski cakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Ya, Kresna. Kaya suara kurang kepenak pratanipun kakang dina samengko ning Brajing Durawati. Sombo, kula wonten
maring ngadau menopo Rama Prabu diage ngaturno bekti lawan wong tuamu ingkang katemben rawuh. Wong atuamu ing Mandura atmajaku kulub sombong. Nadan ingkang putra ing marang Garuda pun sombong ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhang padha paduka. Wa Prabu ing Mandura. Ana hanung hanindita bocah mursid. Isa miku durung mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhep ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Sombaya. Ndak tampa sirah atmajaku lanang cah bagus ngaturke sembah lawan wong tuwa aliwat pengestu ning awakmu wae tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mugi kasih cak nanggen jengan dika lenggah. Wa Prabu ing Mandura atmajaku sangga. Kaya wis ora kurang kepenak prataning awakmu Mandura dina samengko. Koko Prabu, nadan ingkang rayi garba ruci pun Setyaki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki hiya. Ndak tampa siadi ngabekti karepun Kakang kula liwat pangestunipun Kakang tanpa nono Wresiwira. Kula pun dinggo jimat paribih. Dajan ana ing kasantosan. Mugi kasekake cak mohon kenjengan dika lenggah. Kanjeng Koko Prabu Mandura. Dimas Haryo Setyaki hiya ora kurang kepenak. Pratanipun Kakang ning Pulo Datul ya Praja Indrawati. Diwaji. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun diwaji sembahan kula ing Mandura. Kakang Patih Udawa, lih kasinggan mekaten. Yen piranganing para Narpati luwih-luwih Yai Prabu Sri Bathara Kresna, apa dene para nayaka lan punggawa ing Indrawati ngaturke sembah kelawan Baladewa ndak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging aja dadi atimu yen to Kakang Batu dhewe ngaturake sembah kelawan Baladewa sembahmu ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatan kula menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Upami kula kapenggali lepat dosa menapa ing badhe kapatrapaken dhateng kula, kula mboten badhe selak. Nanging mugi keparenga mbabaraken dhateng ngabdipun Patih Udawa. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menapa. Yektene ora bakal Kakang Pati Udawa duwe luput tumraping Baladewa nanging Baladewa ngrumangsani lamun saiki wis ngukti ngawi banya Krawati mbau dendur ing Praja Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Duk nalika isih muda tumaruna aku mapan ana ing Widara Kandang gira luntah dening Bapa Sagupa lan Biyung Sagopi. Urip bebarengan kelawan Kakang Udawa lan adiku Narayana. Mula akeh pulang ring Kakang Udawa ingkang samengko kinarya pancatan. Panjenengan ingsun mukti ngawi bawa nyokro pati mbau dendo ning Praja Mandura. Turta yang ditonton babakan Yuswa luwih tuwa Kakang Udawa tinimbang Baladewa mula ora ana jamak lumrahing ngatasé. Kakang Udawa ingkang tinemu werda ngatur kesembah kelawan Baladewa ingkang tinemu taruna ning kosok baline. Nadyan Baladewa wis dadi ratu ning negara Mandura aku ora bakal isin lamun ngaturake sembah kelawan Kakang Pati Udawa. Sembahi Baladewa tanpa nono Kakang Udawa waladala. Persasat kadidene kejegrukan Bukir Sari kelepaning samudra madu manah kula diweji. Jebul pinanggihipun Nadyan Paduka sampun mukti ngawi banya Krawati mbau dendha. Tasih kemutan dhateng labuh labetipun ing abdi kepatihan ing Widara Kandang. Kakang Udawa ya pancen mengkono matur sembah nuwun. Kasih kecang anggen jengan iku lenggah diweji. Ya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang dina samengko. Kakang Pati Udawa. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah langkung mrayogi, keparenga kula badhe nupriksa. Wonten wigatos pun apa dene paduka rawuh mongko tanpa cecoling ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran ngaturaken nawala agengipun paduka utusan nayaka ing Mandura brilik lenggar menika badhe kepareng rawuh. Saestu kula diangraket rata kencana tinarik kuda 8. Kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang redha Koko Prabu Yai Prabu Kresna. Mumun timbalan ing adawu banget dadekake suka marwata suta penggalipun Kakang dene mengkono wiyos sing pangandikaning kadang kutaruna ing Darawati nanging saka pangrasaning Baladewa tata upacara ning kaprajaning kemengkono mau rasa trepi lamun sira pisungsungake lawan pun Kakang. Yayi, nadyan Baladewa wis mukti ngawi bawa Nyokrowati mbau dendha ning Praja Mandura. Siadi wis mukti ngawi bawa Nyokrowati ning Praja Indrawati. Tanceping pas duluran antaraning pun Kakang lan Siadi, aja nganti dibedak-bedakake. Aja nganti dibedak-bedakake Kresna.
Dworowati ya Mandura, Mandura ya Dworowati. Malah kalau mangsane pendak-pendak aku sowan marang Projeng Dworowati, pangrasaku tanpa beda pun kakang kundur marang Mandura. Sesuk mongso kalana wektu ingkang mirunggan, Yai Prabu keparang tedhak sakula warga marang Projeng Mandura. Ilang ngojigo lawan pekewa Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuan kaya dini Dworowati. Antaraning Mandura lan Dworowati loro, loro ning atunggal ing ora bakal iso dipisahake. Yai Prabu kadangku ing Dworowati. Matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Koko Prabu. Ingkang salajengipun menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mesti kemawon wonten wigatos. Dipun ngendikaken dhateng ingkang rayiing Dworowati menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadhita mraping para kadang sentana miwah para wadyabala. Suami kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang rayiing Dworowati Koko Prabu. Wis dikeparengake matur Kresna. Nggih, kula sumanggaken ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang sepisan prawtanipun kakang ing Mandura tilik marang karajaning sira yayi sak keluarga syukur sekedhi jumurung dene kula warga ing Dworowati tansah kahayom dening panguwasaning dat kamurweng dat mangya tata tentrem raharja niskala. Matur sembah nuwun sedaya nggih krana saking pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya. Malah ingkang gawe gawok penggalipun kakang bareng pun kakang mlebu ning tapel wates negara ing Dworowati. Waduh Kresna, ora nyono babar pisan. Mbok menawa wis ana sak warsa pun kakang ora sowan marang Projeng Dworowati, wuwuh kabecikaning Projeng Dworowati, wewangunaning praja katon banget nggone meh ngancik sampurna. Para kawula padha sayek saka kapti, padha urip rukun tentrem tembayatan siji lan sijine. Nalika pun kakang esuk manjing ana ing telenging Karang Pradesan, para among tani padha mikul garu lukune ngiring raja kayane sinambi sesendonan lan sesindenan. Kacehna lamun Praja Dworowati kebaing katentreman. Syukur Yayi Prabu. Kang mangkono katondo lamun sira Yayi Dworowati tansah tinresnan dening sagung kawula dasih. Ingkang mengkono bisa mujudake sewijining negara ingkang adil, makmur, warata tias bagya mulya. Kasinggihan mekaten, Yayi. Kapinteranmu ingkang mengkono mau tularno lawan pun kakang. Nadyan Mandura tinuwerdha tinimbangane Dworowati, nanging aku ngakoni yen to undhaking negara Mandura kalah yen to ditanding lawan Dworowati. Koko Prabu, dereng kemawon paduka ginakaken dhateng pambudidayanipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos ngendika ing mekaten. Loh ora, iki tenan. Iki nyata pun kakang ngakoni. Lamun kakang kuwi nadyan luwih tuwa tinimbangane Si Adi, nah yen to bab nata marang tata rakiting kawula pun kakang kalah yen ditanding kelawan Yai Kresna. Inggih. Mangsa kala benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan, Koko Prabu kula kanthi pepanggihan catur netra ngrembag babagan negari. Yo, aja cidra. Nun inggih, ngestaken dawuh. Ingkang salajengipun kepareng kula cumadung dawuh. Yen diparengake pun kakang tak rada mingset bari sowan, aja nganti duna tunggap panampaning sira Yai Kresna bab aturing pun kakang iki mau merga tumraping pun kakang iki rada wigati. Yai Kresna, kula sumanggaken Purbawasisa Koko Prabu. Longlong rambyang ninggang driya lerewang condro kata abangan sumuk ing tias katuritan limut kapiataning roji ramremendri
kakung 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 ing bang wisiso Kresno, kula wonten paring ngadhawu. Iki ngene. Sejatine praptanipun Kakang Mandura marang Raja Indrawati mau sayekti pun Kakang ora budhal saka negara Mandura. Lho, Koko Prabu mboten tindak saking negari Mandura. Ora. Lajeng paringipun nanging sejatinipun Kakang budhal saka negara Ngastina. Ngerti yo. Lamun sawaningipun Kakang Mandura iki pengawakaning Kyai Prabu Diridana Ngastina ing wigati munjuk atur ngersaning Yai Prabu Ndwarawati ana bab ing bakal ndak aturake marang sira Yai Kresna. Inggih babakan perkawis menapa? Ngene Kresna. Sawetara pun Kakang bakal crita sithik supaya sira Yai aja nganti dunungkap gone bakal nampa marang aturing pun Kakang iki mau. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana sawanoning raja Ngastina wondene wigatine mong bakal diparingi priksa babakan Yai Prabu Ngastina nggone wis nyumerna. Wondene pas semenaning kababar kawursita dening Yai Prabu Duryudana mau, sayekti ora nulih kejaba mung jawata ri kelungguhan semengko bakal matedhakake kanugrahan ing ngaran Wahyu Triyangga. Wahyu Triyangga Kakang Prabu? Ya. Apa Yai wis priksa? Apa Yai wis wanuh? Lan wis weruh yen to para jawata bakal matedhakake wujuding wahyu ing ngaran Wahyu Triyangga. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi nembe sepisan menika ngawuni ngani sesebatan ing kanugrahan ingkang paduka ngendikaken menika kala wau. Dadi Yai Prabu durung mriksa. Inggih. Malah saking paduka Kanjeng Koko Prabu nembe kemawon kula ngawuni ngani Koko Prabu. Ya. Yen to pancen mengkono iki ngene. Yai Prabu Duryudana nalika semana nangis ana ing pangkoning pun Kakang. Wong dene apa to sebabe? Yai Prabu Ngastina paring dawuh kelawan pun Kakang yen to ingkang keduga lan bisa nggayuh wujuding Wahyu Triyangga mau ora liya kejaba mung Yai Prabu Ndwarawati jumbuh kelawan sasmitaning jawata ing wis ditampa. Mula banjur pun Kakang diutus sowan menyang Projeng Ndwarawati ing wigati nyuwun mulunging penggalih sira Yai Prabu Kresna. Mbok menawa ana suka liyaning penggalih dina samengko ha bebantu dateng bot reporting Yai Prabu Duryudana. Kresna, kula wonten paring ngadhawuh ngelingana. Lamun Baladewa kuwi dadi pengayomaning para Kurawa. Yen to nganti aku wis saguh bakal rumagang karya bebujuk marang sira Yai supaya gelem bantu marang Yai Duryudana. Mongko sira Siadi ora gelem bantu marang Yai Prabu Duryudana. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to nata Mandura kuwi sewijining nalindra ingkang mung seneng goro. Mula kang sangka kuwi reksanan kawibawanku Kresna. Reksanan kanalindraning pun Kakang dina samengko pun Kakang nyuwun kanthi banget sira Yai golek asrana sarta cara kepiye supaya entuk wujuding Wahyu Triyangga. Lamun Siadi wis ngukup wujuding Wahyu Triyangga, samengko pun Kakang suwun bakal pun Kakang paringake kelawan Yai Prabu Duryudana. Ingkang mengkono pun Kakang kelakon sembodo minangkani pamodhaing kadhangku taruna ing Ngastina. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat. Nun mahapunten Kakang Prabu. Malah semunipun kula ora dibingung. Lho, bingung piye? Nyatanipun kula dereng nampi sasmita bilih jawata badhe matedhaken wujuding Wahyu Triyangga. Nanging sampun wonten sasmitaning jawata ingkang tinampi dening Yai Prabu Duryudana bilih riklenggan sak mangke Yai Prabu Ngastina kedah ngupaya wahyu lantaran ingkang raying Ndwarawati. Mengkono, munggo sasmitaning jawata ingkang wis ditampa dening Yai Prabu Duryudana. Nuwun sewu, lajeng paran marga kedah kula lampahi. Kula kedah melampah kados pundi lan pambudidayanipun ingkang rayi kedah kados pundi. Menapa kula kedah minggah wonten ing kayiwangan, menapa kula kedah sak mangke budidaya gayuh kanugrahan kanthi sowan ngersanipun Sang Hyang Jatimurti. Gusti.
aturing pun kakang durung paripurno. Inggih, lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku tak neruske critaning pun kakang inggih katur marang Prabu Kresna sumurupa Yayi. Nalika semana pun kakang bakal budal marang Lajeng Durawati tinandhet dening Yayi Duryudana. Ana dawuhing Yayi Prabu Duryudana inggih dak tampa. Mongko iki nek tak aturake marang sira Yayi Prabu mesti wae bakal runtik penggaling Yayi Kresna. Liripun kados pundi? Merga magepokan kelan para Pandhawa. Magepokan kan kadang kula para Pandhawa ingin dipun kersakaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Miturut sasmitaning jawata ingkang ditampa dening Yayi Prabu Duryudana, wahyu mau bakal tinampa dening Yayi Kresna. Nanging dina samengko kadang utaruna ing Jodipati Siwerkudara kudu sirna margolayu. Kresna, iki perkara sing abot. Nadan sak temene pun kakang ora tekan batin nggone budidaya supaya Yayi Prabu Duryudana entuk wujuding wahyu triyangga yen kudu nganggo korban Werkudara. Nanging ewa semono pun kakang wis semaguh, pun kakang wis kebacut saguh. Sabda Brahmana Raja ora kena wola-wali. Mula apa ingkang diaturake dening Yayi Prabu Duryudana tak aturake marang sira Yayi Kresna. Dina samengko yen si Adi Kresna mbantu marang Yayi Prabu Duryudana nggayuhake wahyu triyangga babar pisan ndak pasrahake patine Werkudara saka tangane Yayi Prabu Kresna Indrawati. Jaja muntap lir kinetap duka yayang sinipe netra kocak mundar andir tetep nyomangolon coko wadana nirom branang kaya kembang purawari sinabet omrang segedeng sinabet omrang segedeng bermeta tahanane ing ong ong Koko Prabu dawuh pangandika padhinging mengkasan menika kala wau ndadosaken kejot raos sing manahipun ingkang Rayi Indrawati. Mongko nyatanipun anggen kula srawungaken kadang-kadang kula para Pandhawa menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging sampun tetaunan malah Pandhawa wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos labang, mboten nate pisah lawan ingkang Rayi Indrawati. Ewadene wonten pangandika padhinging kados mekaten menika kala wau lajeng kula kedah tumandang kados pundi, Yayi? Pun kakang ngerti yen to si Adi bingung penggali merga aturing pun kakang ingkang pungkasan mau kudu ana srana patine si Werkudara. Aku ngerti yen to si Adi bingung. Si Adi ora bakal mentolo lan ora bakal ketekan apa kang dadi penggaling sira Yayi Prabu Indrawati. Nanging eling ana kowe kudu kelingan sing sowan ning Indrawati iki sapa? Inggih paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku sapa Kresna, panjenengan kadang kula sepuh. Padha-padha putraning sawarga Prabu Basudewa. Aku kadang tuwa. Mongko wiwit bocah kowe padha kene sitrakake ana ing Widara Kandhang. Kowe urip prakasa karo Baladewa. Dina samengko wis padha mukti ngayubana nyakra pati mbau dendha aku dadi ratu ning Mandura sira dadi ratu ing Indrawati. Nanging tanceping pun kakang ora mbedak-bedake kaya nalika isih urip ana ing Widara Kandhang. Mula tak jaluk kanthi banget saiki timbangan timbangan ing antaraning Pandhawa karo Baladewa kira-kira Yayi Prabu abot ndi. Yen Kresna abot Pandhawa wiwit dina samengko cetha banget lamun Baladewa wis dikiwakake dening kadangku taruna ing Indrawati. Nanging yen to kowe abot Baladewa dina samengko ilangna rasa pasduluranmu karo para Pandhawa aku mung jaluk patine Werkudara wae Yayi ora sang dadak werna-werna. Aku mung jaluk patine Werkudara mbuh piye caramu nadan nganggo crana ingkang rungsit lan rumpul aja nganti kawistara sing baku Werkudara kudu ngatang-atang dadi batang. Thank you.
Sri Baladewa Narpati tuwin ares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon marang Dyapanon cinawi jagat wasane Bathara wayah blur jagat ngantos kemejot raos sing manahipun ing Rayi Ndarawati dene semanten ya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Wentala ndhawahaken pangandikan kados makaten dhateng Rayi Ndarawati lajeng kula kedah kados pundi Dimas Haryustiyaki kakang Pati Udawa siraja meneng wae nun sewu Koko Prabu menawi paduka ndharaturipun ing Rayi Garbaruji menopeng sambut ipun dawaken dening Koko Prabu Mandura mesti kemawon kula suwun kanthi sanget kedhat mawi panglimbang saha dipun alar dipun glejah dipun gelar lan dipun gulung sampun kantos tuna ing tembi wingkingipun kula atur ing muti bilih Kakang Mas Yudhimati menika sampun kados dene sederek paduka piyambak bebasan mboten nate pisah genggang sarikma kaliyan Koko Prabu Ndarawati mula bengi badi kelampan jangan di Wentala dateng Kakang Mas Yudhimati sinuwun menawi ndharaturipun ing abdi ing kepatihan ing widara kandhang pun Udawa sak mangke panjenengan sampun tindak wonten pundi-pundi sak mangke latri lenggah ing langkung prayogi ngemutana bilih sinuwun Prabu Mandura menika krana kawratan nampi dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Ngestina mila ajeng paring dawuh dhateng jengandika sinuwun Prabu Ngemekaten menika kala wau karna piyambakipun nyanggemi dhateng sanggeman ingkang sampun dipun ngendikaken menika menawi dipun telusur mboten lepat jengandika nanging lepatipun sinuwun Mandura Kakang Udawa wonten timbalan lha kok dadi kok iso nyelok nglebut kewer para dewa nalari kok ana ngendi nggih nyuwun sewu sinuwun panjenengan semaguh madosaken utawi damel srana pikantukipun wahyu sinuwun Ngestina nanging paduka mboten gagas dhateng kapitunaning sederek klebet kapitunaning sinuwun Prabu Ndarawati pokokipun wonten kasembadan ingkang dipun jangkung dening sinuwun Prabu Ngestina panjenengan sagah nglampahi menika tegesipun panjenengan menika ngugemi beneri dhewe ning ora ngugemi beneri wong akeh menawi ngaten menika lajeng damel kapitunanipun tiyang sanes menika mboten mathuk menika mboten cocok tuwin menika mboten gathuk Kakang Udawa wonten timbalan nek ditonton babakan umur pancen sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa ning aku kuwi nadyan toti nemu taruna nanging aku duwe ngelmu lan aku kulina ngulir budi ngasah kadewasan mula ora usah dadak kowe tutur-tutur karo Baladewa apa kowe pinter wis dadi ratu tinimbangane dadi patih kula iki sampun istunipun namung dhateng ingkang mutaken ewadene paduka Gusti kula ingkang sinuwun paring dawuh mekaten. Kula namung nyumanggaken purwasa wonten astanipun sinuwun Prabu Ndarawati. Kresna kula wonten paring ngadhawuh. Wektu dina iki tak anteni atur ing siadi pangandikaning Kyai Prabu Kresna supaya paring dawuh babagan apa ingkang wis diaturake marang sira Kyai Prabu. Siadi sembodo apa ora? Kira-kira minangkani pamutahing kadang ping Mandura yen pancen ora sembodo. Lan isih iman marang para Pandhawa. Waktu dina iki wis ora ana tabeting rasa pasduluran antaraning pun Kakang lawan Sira Yayi. Ora ana tabeting seduluran antaraning Mandura lan Ndarawati madeg dhewe-dhewe. Nang yen siadi sembada gawe pati ning Werkudara dina samengko aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Tegese Sira Yayi iso njaga marang kalendraning pun Kakang, siadi iso njaga marang drajating kadang mutu ing Mandura Baladewa iki Kresna. Kresna sinayeng manggelung mentonaken mentonaken Dewi Kramanira Koko Prabu inggih nyuwun pangapunten mari paksa kula badhe munjuk atur rasa paduka Kanjeng Koko Prabu ya pangandikaning sadhi ndak antu-antu bisa gawe pemarem penggalipun Kakang bincang menapa malih kula badhe ngaturaken sih tresna kula saha bekti kula dhateng Kadang Werda menawi mboten dinten sak mangke
kula badhe mituruti menawi dados pangandika paduka. Tegese inggih mangke perkawis perjaipun Werkudara wonten tanganipun ingkang raying Darawati. Alah dalah. Ah, adi tudi. Dadake bombong penggaring pun kakang yang ngono kuwi sing jeneng kadang muda iso njunjung derajate karo wong tuwa ya wis kaya ngono kuwi inggih nadyan awrat kados menapa paripaksa kedah kula lampahi sing jeneng abot ki nek dis gagas entheng bakal dadi entheng sing angel ku yang dipikir gampang bakal dadi gampang ora usah dadak werna-werna Werkudara tekaning pati Yayi Prabu Duryudana bisa kesembatan gayo wahyu triyangga. Lamun sira Yayi Prabu Darawati tinampik dening para Pandhawa. Pandhawa lara ati merga nggonmu klakon mateni marang si Werkudara dina samengko ngestina tinarbuka tumraping Yayi Prabu Kresna. Jaluk pangkat apa wae Kresna mesti bakal diparingi dening Yayi Prabu Duryudana. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ih, Koko Prabu nadyan kanthi awrat kula tetep badhe damel srana pejaipun Werkudara. Lah bagus, bagus ning tenan lho. Aja ngapusi. Mboten Kakang Prabu. Yen Kanthi Kresna ngapusi tetel nggonmu ketirisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Aja nganti kowe atur duru kawon pun Kakang. Ngerti yo. Sabda Pandhita Ratu kaya Wikresna temampeng delancang tan kena lumebek. Ora kena wola-wali. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya. Wis ora usah ndak mbok pikir abot lan nentenge. Werkudara patenono, Werkudara mati yen kowe ditampik dening para Pandhawa. Melu pun Kakang ayo marang negara Ngastina. Inggih ngestaken dawuh. Monggo pun Kakang bakal matur marang Yayi Prabu Duryudana. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Inging salajengipun supados sak mangke sampun pinten kula menika dados Nalindra. Ingkang watak angkara budi candala krana kula mentala menjahi dhateng pun Werkudara Kakang Prabu kula aturi medal Jawi rumiyin. Lho. Metu Jawa piye? Nenggo wonten ing alun-alun mangke sakpurnaning rembag kula kaliyan Setyaki Udawa menapa dinanak kula sombo. Mangke tumuntun kula sumusul paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Mandura tenan lho. Inggih. Aja cidra ngupaya. Mboten Kakang Prabu. Pun Kakang tak ngenteni ing alun-alun mengko tak enteni rawuhing Yai Kresna. Aku tak pengen meruh kaya ngopo ngene siati bakal budi daya. Gawe srana patine Werkudara. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Yai Prabu. Pun Kakang mirih saka pasuwanan.
saiki lungguh kok bokonge dimbrukke banter banget. Kajengipun. Lho. Kok karepe piye? Kowe kuwi dadi nayakaning Nalindra, kudu ngerti tata krama. Sing dadi nayakaning Nalindra sinten? Kowe Senopati Ndarawati. Wiwit dinten menika kula nyuwun ditokel dadi Senopati. Kula nyuwun dipecat dadi patih. Ora kosek iki perkarane apa? Perkawisipun dipun damel dening Koko Prabu. Perkawisipun dipun damel dening Gusti kula ing sinipun. Mesinipun Ratu Ndarawati menika nengenaken dhateng kautaman. Kedah saged menggali di sing bener, di sing luput. Ke menapa namung krana Koko Prabu Mandura rawuh wonten negari Ndarawati. Lajeng nyuwun sedanipun Kakang Mas Jodipati panjenengan paring dawuh sagah. Monggo sareng kula waspaosaken saing katebian sagah panjenengan kanthi netra tajem menika ateges lair lan batos. Nuwun sewu sinuwun kula badhe nyemriksa menapa inggih badhe kelampan lan panjenengan badhe mentala mejahi dhateng Raden Werkudara. Udawa wonten dawuh. Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Monggo aku wis ora duwe wong tuwa. Mongko kadang werda kuwi dadi sulihe wong tuwa. Yen ana dawing kadang werda, mesti wae aku kadang taruna nindakake kewajiban mastuti dawing kadang werda. Mongko Koko Prabu paling dawuh supaya aku gawe Sranapatine Werkudara. Mula ya tak saguhi. Lah menika inggih kula mboten remen. Lho kok sik to, nek kowe ora seneng kowe arep ngopo? Kula sampun matur kula mboten dados Nayaka Ndarawati. Lho lah kowe arep nendi? Wangsul dhateng Garbaruji. Arep ngopo? Tutul-tutul bensin yo mlaku. Apa rumangsane gawian iki mung derek sampeyan. Derek sampeyan nek pancen melu ratu sing bakar dinelek, gunane apa? Ya Kakang Udawa, leres. Ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute ngoten niku. Kula lan sampeyan mboten tumindak elek ning gandeng ratu nelek sampeyan lan kula entuk dosane, rak ngaten Yai Mas, bener. Kula wektu dina iki aku metu le dadi Senopati. Kula nggih metu. Mengke nek kula metu kula kandhani. Rak bareng karo aku. Sarang to medali? Iya. Panjenengan medal kula nggih medal. Panjenengan medal dados Senopati, kula nggih medal dados patih. Yen ngono wis padha arep merengkang karo pernataning Nata Ndarawati ya ngono apa piye? Mulai paduka Kanjeng Koko Prabu tasih keparang badhe anyedani dhateng Kakang Mas Panenggak. Paripaksa kula mboten nderek. Kowe ora melu ora apa-apa ning ora bakal tak pecat saka dadi Senopati. Nggih. Mboten apa-apa. Ning kula ampun didhawuhi kula moh mestokake dawuhing ratu sing tumindak yang kula murka budine Candala. Kula mlebet wonten Ndarawati sak penak kula. Tenguk-tenguk sak penake dhewe. Ora ana dawuhing ratu. Ya, wis ora apa-apa. Ora apa-apa, tak bebaske. Matur nuwun. Semanten iki kula kula nggih mbot mlebet ning mboten ajeng nyambut damel napa-napa. Kajengipun Nayaka Punggawa do tata iso ditata ya syukur ora ya luweh. Ya wis sak karepmu sombo. Kula ten paring ngadhawuh. Gandeng Setyaki karo Udawa ora gelem nyambut gawe ning Ndarawati, mula pegaweane Setyaki karo Udawa kabeh rampungna. Kuwi nggih ngestaken dawuh. Kakang Udawa, wonten dawuh. Nek ana sing ngrampungke gaweane awake dhewe apike dikapake jata simawon. Mboten sah mawas niku sinten-sinten ketoke arep ngabekti karo sinu Ndarawati terus ketaki teng dalan. Nek sek nyambut hal dilimpe di kebuk glugu cengleman mboten. Nuwun sewu Rama, kula mboten mantun tumandang karya. Menawi dipun parangaken kula tak nyuwun nuwun sewu nyuwun cuti kemawon. Anggenipun dados putra Maduka mangke pindhak kula dipun ancam kan paman kalian Siwapati Udawa. Menika gawat. Ya wis. Yen ngono engko gampang dirembuk mburi Setyaki. Lha nggih ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten dawuh. Budhalna kang padha sepo kajenge budhal piyambak-piyambak mawon. Lho,
kowe tak dawuh supaya mbudhalke para wadyapala kula patih ning Patih Merdika. Ora kewengku dening sapa wae, sampeyan ora menang dawuh kalih kula. Wong sampeyan wis paring dawuh ora bakal ganggu gawe kalih kula. Lah bubaring para nayaka iki piye? Jebluki mercon tak bubar dhewe. Kakang Pati Dewa ngawur ya ngawur ning aja kebangetan. Kajengipun kuadung sengit tok. Kula niku nek melu ratu-ratu watak yangkur murka budine candhala niku ora bakal duwe rasa pripun-pripun nek kira-kira lek kula omong niku ora dicocoki kula metu saka Ndarawati ora apa-apa. Nek ngono ora gelem tak kongkon budhalke para wadyabala mboten. Samba budhalna para wadyabala. Inggih ngestaken dawuh gebuk cengle. Inun ngamunten napa mboten sagah. Sampun dipun pandeng kalian Kakang Udawa, kanuwi wau Patih Udawa. Biyen pokoke sapa sing arep ngestu padha dawuh Wisnu Ndarawati Ratu Angkara Murka mesti bakal mungsuh karo Patih Udawa. Bocah mban, mboten dawuh. Mboten pengendika ing kadhawu. Kowe sing sembodo awakmu lho niki. Kowe ora wedi digebuk cengelmu. Mboten. Kula sampun kulina digebuki wong. Budhalna kang padha sibo. Ingsun kundur ngedhatur. Sedika nggih sedaya kedhamu nyuwun pamit madhal pasrah. Lho kok sik nganggo gendring. Oh nggih, sedaya kedhamu. Radi mundur. Iki piye Kakang Udawa? Wanen iki mboten wantun kula. Kula tau dibanting ya kula. Mboten iso napa-napa. Sedika ngestaken ngersaken gending menapa sinuwun. Sakarep munggonmu paring Pak Sasmita marang para abdi negara Ndarawati. Lha iki ngestaken dawuh. Gugur gunung. Hus. Ratu kok gugur gunung. Caping gunung, caping ora. Kresna ya ora caping gunung. Ah, anu pawon, lewung, lewung. Jos. Santi Mulya. Wah, ding klenyit. Rapik. Budhalna kang padha sibo ya. Dening istana kedawu. Setyaki metu njaba, Udawa metu njaba. Samba metu njaba. Li ngestaken dawuh ning kula mboten didhawuhi napa-napa. Udawa metu njaba. Eh, manut kula. Ajeng kula tokke njaba napa tokke jero niku senengan kula. Ya wis sak karepmu. Butuhe diunekke gendike. Gendike ngestaken dawuh. Thank you.
saiki ana patih undang ing Prawadya Bala Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutek Miwa Bandera Kakondo Mawarno Warno Indo Jolo Diana Sri Kawuryan Ong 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 Seko kadoan tak rungok kelemu bengok seru banget joget jingklak-jingklak bareng tekan ngarepe makmu cilik kok njerplet orang duwe cahya iki ngapa dur mboten ngertos nek wonten Kakang Prabu mangane dunek-unekke lu wong mboten san joget malah tentrem kula jumadeng dawuh man manwerta manwerti ngono gawe wis mboten wah lah mboten ngerti nek wonten Kakang Prabu Baladewa Parang lupun karto marmo cumadong dawo, paman ku lo cumadong dawo. Paman, kepala kekut lupu dilupu gati cumadong dawo, paman. Paman ku lupun citraksinya dong dawo, man. Pripun kabare. Anggeni pun sampean ngelumpuk ke para sosok-sosok Kurawa. Keparang ku lo cumadong dawo, man. Pripun deh, pate, enten kabar nopo. Kula ming didhawuhi dening anak Prabu Mandura supaya nglumpukke para sata Kurawa kalih sampeyan Kakang Prambanduna. Oh, sajake entuk gawe sajake. Mbok menawi ngaten. Nggir, Brun. Niki kula wis padha mlumpuk kabeh monggo akhiripun paring pangandikan. Bawadana. Wonten dawuh. Ancas gegayuwaning Kyai Prabu Duryudana nek kepengin kedulungan Wahyu Triangga dina samengko bakal kasembadan. Entos walu gembol monyor-monyor duk ning jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih, syukur kula nderek remen. Ateges anak Prabu Ndarawati sagah mbelani dateng jengandika anak Praping Mandura. Sarana kula peksa Yai Prabu Kresna sakmangke sampun sagah dados lantaran tumedhake kanugrahan. Inggih angka kalih ingkang langkung damel bombong. Yai Prabu Kresna sagah bakti dados sarana pejaipun Werkudara. Wilatan menika estu menapa mboten ger estu aman aduh seger seger dur luwun wis ora ana sainganmu wis ora ana lho mboten wonten pripun dina samengko anak Prabu Ndarawati ing bakal gawe srana patine Werkudara wel ora ketemu ngakal to ora ketemu ngakal piye Nuwun sewu, Kakang Prabu Ndarawati niku kumpule ale Pandhawa. Lah kok saguh materi Werkudara niku nuwun sewu niku sing ngakon sapa terus sing dawuh sapa? Sing dawuh sing ngakon anak Prabu Mandura, mesti ketemu ngakal anak Prabu Ndarawati manut karo kadange Werda. Nggih, nek dikon apik manut, nek dikon ala kok manut niku kok mustahil. Mboten ajeng kasembadan niku. Iso lumanan Sinuhun Prabu Ndarawati Kakang Prabu Ndarawati niku lho sagah mergo ming gawe leganing kadang werda Kakang Prabu Mandura ning jane batine cengkah. Iso uga niki sampeyan ming ora ngerti karti sampekaning Sinuhun Ndarawati. Sinuhun Ndarawati saguh mateni Werkudara ning janjane ming ajeng ngandhake nek Werkudara diancam patine karo Kurawa karo Begawan Durna karo Patih Sengkuni lah. Werkudara nesu Kurawa dobrak-abrik modho arceceke. Pripun? Ampun sok gampang percaya karo wong, ampun sok gampang terus sampeyan ku mandel penggali Sinuhun Prabu Ndarawati niku kok menggampang men kon mateni Werkudara kok gelem. Monggo Sinuhun Ndarawati niku titis sang Hyang Bathara Wisnu dewa tukang andum katentreman lan kabagyan. Dewaning katentreman lan kabagyan kok mateni sak pepadane urip monggo tanpa dosa kok gelem. Niku ora mboten ketemu ngakal. Nggih, iya to Dur, betul sekali.
Liku dek colok kulo, kupapade kaya dini, cecak gutal cagak, cebol gayo bulan, buto gitu ngelitak, tangke kelakonnya cepak wulungi. Boten mungkin lah, Pak. Boten mungkin kedadian. Siniwan Bathara Kresna niku wis pendhawa isih cilik, niku wis dadi cici clawung kalau pola pendhawa. Mula Siniwan Dalawati niku sinebut swing. Swing. Swing niku cangkepe suwek. Suhing para kadang Pandhawa. Suhing para kadang Pandhawa. Bidaka dadi pekayomaning para Pandhawa. Lah kok ajeng materi wel kudara niku nuwun sewu diupayi apa dibiki-biki apa? Niku lek tegese lak boten ketemu akal to. Lah kok kula wekot kula seneng-seneng. Seneng-seneng model pelipun. Iki sing ngendika anak Prabu Baladewa. Alepo sing ngomong niku Koko Prabu Mandula. Ning tumlap nalal sing bener, nalal sing ganep niku lah ketemu ngakal nggih Mas. Ha iya. Wong gerang-gerang kok tetap apusi do gelem. Gumun aku. Monggo sinuwun Ndurawati ki pinter, biayane ora tau piye-piye, anane ming sarwa iya, aja gawe gelane sak padha-padha. Ngendikane dawuh kadang werda ning janjane ping arep golek dalan piye carane supaya Kurawa iki aja nganti tekan Yadipati niku ya iso. Duh, Jan. Pusing kula gagas sampeyan-sampeyan niku, Pak. Pelipun ngene lho, carane bel pikir niku pelipun. Mboyo gagas sing tenanan. Dursasana wonten dawuh. Ora percaya karo aku, hm? Kowe ngias karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilani dadane Rata Mandura Prabu Baladewa. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Apa mbok anggap aku ora weruh? Yai Prabu Kresna kuwi tenanan apa ora gone nyaguhi materi Perkudara? Lho mangke riyin kula namung matur napa wontenipun niku janjane kok kaya ora ketemu ngakal. Ning tumrap aku ketemu ngakal. Kuasa kan durem tanpa guna. Nek kowe ora seneng melu rombongan Kurawa minggat to. Mudiar. Kowe nek karo aku kena ceramah. Ning nek karo iki aja wani pisan-pisan wani ceramah kowe. Kon minggat are dadi apa? Oh nggih, nggih. Ora wis kok anarkis. Banjur kon lunga niku pripun? Nek nggih sejatosé Kakang Paswer Dujacara niku ping nggih mutake. Aku ora nedengi lali, rasa dilengke. Kowe Durmagati kuwi bagianmu apa? Kowe gaweane ngopo aku tak takon? Perang ya ora tau menang. Ngopo-ngopo ora tau iso merantasi gawe kok anggere muni ana pasewakan ketemu karo Paman Patih harus nguni. Kowe pinter-pinter weteh guna mau kaya bedhek sewu nebo patakalan. Drewili kaya grojokan. Kaya wong pinter-pinter dhewe. Hm? Wase kowe manut karo Baladewa. Manut karo Nata Mandura nek ora manut sapa sing ora manut? Kandha karo Nata Mandura karo Baladewa. Aku wakile Kyai Prabu Duryudana. Aku menang mecati kowe. Ciloko, ciloko. Wis menang, menang. Rasa kok aku malah cangkem, menang. Nggih, Bapak. Apa ngendikane anak Prabu Baladewa dinut? Iki, nek liyane tok unekke sak karepmu ning kae iki Nalendra kau dosa. Tur mesti gampang duka, nek nganti duka kowe engko malah dilereni le dadi Durmagati dadi apa coba? Hm? Dadi apa? Nggih, iso ki dawuh. Wis lekoso. Mula Kang Sangga kuwi ngendikane anak Prabu Baladewa saiki bebodolan. Waripun Kurawa mangkat nyang Yadipati. Oh nggih. Ih, wis tak kendhawu. Mangkat ra le. Mangkat ra didit kok ora, Pak. Pecak. Iya, iya. Mangkat nek pancen mangkat. Citraksi. Matuan jaba nambah ngoteng ora budaling wadya. Sesendro apa pelok, Mang? Pelok. Ngono-ngono nggih, ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal masalan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya citraksi. Sioko arso budalan. Pratantono undang wadya. Pasarane. Tamtamo, Jumbo, Akito, Akito, Akito.
Ayo pacaran.
kerja teng penggalih kuwi ngemer peki dateng jengan diko koko Prabu. Waduh adikku di adikku. Nganti jemeng dungen pun kakang gone ngrantu marang Rawing Sira Yaying Durawati Persasatya yang ngenteni simling pawugabusku pambanging Sira Kresna. Anak Prabu sampun kepareng ketinggal inggih aman. Syukur nggih, syukur menawi jengan diko sampun ketinggal wonten ing alun-alun negari yang Durawati dinten sak mangke kula nanjihaken menapa ing sampun dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa. Bile paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna anak kula ing Durawati sagah badhe damel srana pejahipun Werkudara. Kanthi sarana mekaten tertentu Wayu Triangga tinampi dhateng jengan diko lan badhe dipun paringaken dening Sinuhun Prabu ing Mandura, Bapa Penemban. Menapa yang sampun kula aturaken kula mboten badhe mindo karya tekesipun inggih menika ing badhe kula antepi. Oh syukur, syukur. Menika tekesipun paduka menika nglenggahi dhateng sabda Pandhita Ratu mboten kenging kula wali. Menawi sampun ngendika sepisan kaya Wikresna tumameng drancang, tan kenging mebek malih. Inggih, Penemban. Sabanjur aku njaluk kesaguhane Kyai Prabu aja mung kandhek ning mangucap. Nanging kababar dadi pakarti. Menawi sarana kol tartentu Werkudara badhe angel dipun pejahi. Lah sabanjure kula badhe ginakaken sarana ingkang mawi karti sampeka Kakang Prabu. Tegese kula mboten badhe wujud nata Ndarawati. Lho, lah siadi keparenge kula aturi mirsani ingkang rayi Ndarawati Kakang Prabu. Yutomo ngambararum ngambararum sangkusumo ngambararum sangkusumo wah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Waduh waduh. Wah eling-eling ratu pinter. Dasare titis Dewa Murana jeneng mukal, sak ciptane dadi sak sediane ana. Oh, lho kaget aku. Tak kira cewek saka ngendi iki monggo. Mak jedul, oh, bareng tak sawang-sawang jajane kok kaya nggon aku. Nggonamu sapa wong nggonamu sikile papat. Sile papat ngretak bathukmu ki, Pak. Ya ora nesu to wong dinekke ngono kok njur nesu wong nyatane ngono kok. Nuwun sewu. Menawi paduka dangu kalian kula nami kula apa Nendang Pamikat sih. Yo, Nendang Pamikat sih. Sabanjure aku tak takon karo kowe. Caramu ngono bakal gawe ringking Werkudara gedene iso mateni Werkudara piye? Batu-batu kanthi sarana mekanten kok Prabu kula kita Werkudara mboten badhe saged. Dua dateng menapa sampun kula kajengaken. Api-api kula badhe suwita ngersanipun Raden Werkudara winengku garwa mangke menawi sampun kula winengku garwa gamblanganipun badhe mlithuk. Raden Werkudara akhiripun badhe wejahi dateng pun Raden Werkudara. Alah dalah. Wah pancen pinter kowe. Ah pancen ya pancen. Werkudara iki nadyan ta digdaya kok kaya ngapa? Tatak tangguh tanggon kaya ngapa? Sapa sing ora bakal ngiler roh kaya ngene. Nah iki teko ning Jodipati Dek Pate. Nggih. Terus suwita karo Werkudara. Arep Werkudara iki tatak tanggo-tanggon. Arep wis di wis duwe bojo Arimbi. Naga gini karo orang utan. Orang ayu. Ah, orang ayu. Ning mesti Werkudara nek weruh kaya ngene iki mesti terus ah, sapa imane sing ora? Goyah. Iman kuat. Imin engko ngono kok dapalke to kan.
Wong tembung kaya ngono ki mbok ya liyane. Lho nyatane kok dipate nyatane. Rambute diore temumpang. Pamidangan ki wae tengen, pundake ki wae tengen kebak rambut. Mongko digelung keling kaya ngono kuwi. Oh, pamikase pancen pinter dadi wong wedok, malik wong wedok pancen wasis tenan. Kembene dijuluk-julukke. Main ketok kaya ana gejlike. Mongko ora musim hujan kok. Jerone kaya ngono. Bapa Drona sampun gagas iki merna-merna. Kula menika namung gagas kok gerek. Perkudara ora gelem, kalih kula nggih mboten napa-napa. Lah rak tenan ta rak ming arep ngalup to. Nuwun sewu Prabu, kula badhe bidati ngersa makira marep wonten ing Jodipati. Yo, sing adati. Ning apa kira-kira krakon apa kang dadi karti sampeyan ing Sirayayi? Mangke menawi mboten saged badhe pados karti sampeyan sanesipun Prabu. Yo, ngadi-ati, ngadi-ati. Panalingan lolo majaring ratri linenggak jangkaniro kapisanan neng prang broto yuto neng prang broto yuto wonten dawuh meneban. Sapa meneh iki? Rumangsaku kok werna-werna wae. Dik Pate mangpresani to, emblem teng dada niku. Niku ra wonten tulisane Dewa Yaksa Siswa Saka 5. Kelas 3B. Dadi saiki Saka 5 niku enten kelas-kelas. Tanten, tanten. Kelas ekonomi. Kelas bisnis. Kelas eksekutif kabeh wonten. Menggemantung bayare. Oh. Lah niki, niki muridku sing kula tresnani. Nggih. Kekarepe. Ampun ngantos sing entuk jeneng niku ming anak Prabu Baladewa kang kelakon kasembatan mateni Werkudara lan gayuh wujuding Wahyu Triangga. Ning kula ya kepengin ketok ning arepe anak Prabu Duryudana bareng paduka. Ger, wonten dawuh menepan. Ana wong wadon jenengane Endang Pamikasih sing budhal ning Jodipati. Tono laku jantane. Nek Endang Pamikasih ora bisa mateni Werkudara. Kowe sing tak jalur kowe iso ngrangsang kasatriyan Jodipati jongkeng marang Werkudara yen perlu gawe patine Werkudara mekaten dawuh paduka nyuwun pamit tambah metu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dewa Yaksa. Oh,
yen malegak legok trembilung kang soro wito trembilung kang soro wito sabuk bandil Tokok wonten dawuh Wilung dalem bos kok sumengga tindakipun ajeng tindak pundi kowe tak awe nyaket karo aku nggih aku arep takon karo kowe takon pripun aku entuk dawuh saka bapa Perembahan Durna entuk dawuh saking Perembahan Durna yo dawuhe keneng gendang pamikasih niku sinten aku dhewe ora ngerti sing baku aku didhawuhi karo bapa guruku mesti aku ngestu padha nggih terus nek endang pamikasih iki mau ora iso mateni Raden Werkudara aku kon mateni Werkudara kok lho piye long cecak nguntal bis kota lah piye tangah kelakone cepak wurunge semplok cangkeme lah kok iso ngono nggih kandhane ana kok mboten sampeyan kok nuwun sewu kon mateni Raden Werkudara niku sing dawuh bapa Begawan Durna lho jare Raden Werkudara niku siswane Begawan Durna kok ajeng dipateni niku nalare pripun kula tak takon mbo aku ora idep ning aku sing baku takon karo kowe nggih kowe ngerti Raden Werkudara oh ngertos lho yo ngerti ngertos brina kumpul ning kotak kok dadi siji teng mriki niki lho nek ora tau omong-omongan kenal ape Werkudara iki wonge piye? Werkudara niku wonge giagah, gedhe dhuwur. Ukurane luwih saka menungsa lumrah. Niku kasinungan kadadean linangkung. Wong sak donya niku kabeh do ngerti kondange Raden Werkudara. Nek pun temandang gegi risi. Niku Raden Werkudara. Kok sampean kok saguh kon mateni Raden Werkudara? Niki ra urung kula bali nggawa batang. Batange sapa? Batangmu kuwi. Kowe nyias karo aku. Kowe ngembe karo aku. Apa dikira aku wedi karo Werkudara? Pancen sampean iso muni wani mergo urung kepethuk. Nek pun kepethuk, nek mboten keder ati sampean kula tak nonton wonge. Lho niku tenan. Kula apal karo Raden Werkudara niku apal. Sapa mawon sing dipateni Werkudara? Kula iso ngitung. Nun sewu lho, Raden Werkudara niku mateni wong kaya sampeyan niku, raja kaya sampeyan niku dumugi dalu menika akeh wis 2469. Okeh men, okeh. Kabeh mati, dotot-totot petenge. Nganggo kuku kacamata. Pancanaka. Heeh, Pancanaka. Niku tilas gadinge Gajah Sena. Zaman lahir 15 tahun teng jero bungkus, bungkuse ditujes nganggo gadinge Gajah Sena cekel karo Raden Bratasena. Terus gadinge ditoklek manggon teng kuku. Niku iso nggo nyoblosi apa-apa. Niku tenan, sampeyan musuh Raden Werkudara ora jam-jaman, Om. Tenan niku kula mboten gara. Sampeyan nantang Werkudara mati dening aku telung kedheping netra. Klep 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 sampeyan oncat nyawane. Mongko matine ora wujud wong. Kuwi tenan apa piye? Lho, domongi kok maido. Mula sok ndelok wayang. Sampeyan ndeloke mung ketoprak Jepang terus. Anggris ngedep HP matane mendonong ora karo ngantek. Ngene lho. Sampeyane wong ora tau ngerti seni tradisi. Ngene. Ning tenan kula ragu lho. Werkudara kuwi, Werkudara niku. Nek pun sampeyan mengke iso ngalahke dheweke nesu nggawa gada jenenge Gada Landita Muka. Ya gada Lukitasari. Ya ana sing mestani gada rujak kulo. Niku nggo ngrujak ndas-ndas niku. Niku nek diglundungi iso mateni wong 80.
nek diteke iso ngiyupi sawah 30 hektar. Gadane werku darane. Ora kaya gadane tagak. Diteke kok ora ngiyupi apa-apa. Nggo ngiyup kok tetep teracah. Gada apa kuwi? Arang ya gada tuwa kok ya, Lung. Wis ora iso nggo ngiyup. Makanya hidup sehat. Lambemu nah. Werkudara, Werkudara, saya mangkene nganti Werkudara iso mangpateni keluargane ora trima. Raden Janaka. Kuwi apane Werkudara? Adine Werkudara. Adik, adik. Adine Werkudara. Satrio Madukara Bagus tanpa cacat Guwaya Teja Pengawak Tirta Pamulu Jenar Kaya Kencana Sinangling Niku Janaka kundang dadi lelananging jagat lancuring bawana pusakane pirang-pirang tur ampuh kabeh gawean las kadewatan kadewatan niku Raden Janaka bojone 2000 bojone Janaka saking baguse kok mula kundang baguse seprapat jagat sak liyane didum wong sak donya kula karo tega kemanan teng pletot ngenten iki mergo baguse dipek Janaka kabeh. Anggrene desa ana wong ayu duwe anak patutan karo Janaka. Anggrene ratu duwe putri ayu dipek Janaka. Aja kok titah dewae kabeh para tuane Janaka. Ora gleleng. Ayo. Tur dek doya. Sampeyan nek nyawang Janaka niku klemak-klemek mitak telek. Kapuk. Kapuk ora telek iki padha mbuke. Kejaba nek garing. Kowe iki ngayel ora. Kowe iki nek karo telek apal lho. Ana wae. Mun nek garek tak tetel dhewe. Iji iki ora. Lho, ngoten. Mengke nek Janaka kalah karo sampeyan sing ora trima, kakangne Werkudara. Dene kok Prabu Dasamuka. Yo wis mulai ngawur. Lah sapa wong ora kelingan kaya? Puntadewa. Ya Prabu. Darma Soto. Darma Kusuma. Darma Kusuma. Niku ratune alus, ora tau ngapa-ngapa, nek nesu iso malik buta. Gede banget. Niki lho, niki, niki. Niki. Semono iki, nggih. Matu ora nggolong. Ketoke ora. Ah, kersane manut panitia nek ngersake ditoke ya tatoke tambah karo tengah. Abot e, Gok. Ha iya ning rasa njaluk tambah. Ngono lho, omong kok teng lebung ora. Pun sampeyan ajeng apa? Gok, nun. Ning aku ora lega rasane iki ora nyoba karo Adil Werkudara. Cobane. Ndak adoh laku ning endang pamikat sih. Menyang Jodipati Werkudara ora iso diglembuk patine dening endang pamikat sih. Aku sing bakal nyangking sirahe Werkudara. Piye, Lung? Totke wae, totke wae. Kok sumbare kok kaya ngidapi-dapi nyangking sirahe Werkudara, ngepi sirahe Werkudara iki apa? Bisa juga cuma nyangking ember. Ya wis ben dinut wae. Aku sengit ya nek ana raja kok sumbare ngidapi-dapi kaya ngono. Lung, kowe aja ngembe karo aku, aja ngias karo aku tonton gerejaning Prabu Dewayaksa. Kula tantane matur rambayar santai mawon. Thank you.
Asri tinoneng pasewakan. Satrian ing jodhi pati ombo bawero sinten kemana lenggah madaning pendhapi menika ta warnane ingkang ngrenggani kasatriyan ing jodhi pati kekasih Raden Werkudara para sajuga nedheng lenggah madaning pendhapi datan mubah datan musik
Yayah Tugu Sinukarto dados kerja tinggali sang Werkudara dipimulat rawuhipun ingkang Raka sami-sami tunggal putraning sang Hyang Bathara Bayu nenggih sang Anoman ya Bayu Kenara. Dados gerakan paninggali sang Werkudara mila segera samedhar pangandikan mecah swasana sepi madyaning Jodipati mangrujing pangandika sang Bratasena ing dereng kababaring lisan. Sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring Keswa Jaladri kapitaning Surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira risang sekaring Nalendra lela resang sekaring Nalendra sukmeng nala rum sedya Asmara Dewa Dewataning Sukmengna Salira Madya
Debya Sang Nata ngandika alon gawe kaget tak kira sapa jebul kakang Anoman ya adikku di adikku wong gagah Werkudara pun ngakang ing ngabiyantara ning kasatriyan Jodipati padha kanthi harjo sabraftamu Anoman ora kurang suwiji apa pratane pun kakang Niskala si adirak ya padha manggih Basuki to Dimas ya kaya sing mbok sawang ora nemuran suwiji apa nggon kuwapan ning kasatriyan Jodipati syukur syukur ya mergo rasa nenging pun kakang ingkang bangkit pinambeng pun kakang pancen nelakake wektu supaya bisa sak menjago nglawan sira yaying kang wigati ora kok ana wigati ingkang banget bakal ndaturake marang sira yaying nanging saiki mung kaya antuk sasmitaning dewa lan kaya antuk dawing jawata yen to pun kakang kudu prapta ana ing Jodipati kene Anoman ngaturake gunging panuwuning kang tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi, ra ora ana klerune to yayi pun kakang tilik marang sira Adiadi. Jarakna dianti kapak-kapakna pun kakang kuwi isih tinemu kadangmu tunggal putraning Sang Hyang Bathara Bayu. Senggono kaya ora dadi ngopo. Ya mung gumuning pun kakang barang pun kakang prapta ning pendhapa. Kasatriyan Jodipati lenggahing Yayi Werkudara sajak goreh lan rongeh apa ana ingkang dipenggalih Yayi pun kakang kuwi wis madeg Brahmana pun kakang kuwi wis madeg Pendhita upama ana gegembolane ngrasamu ingkang bakal mbok takokake marang Anoman mara gage Siadi kuwi menggalih apa yen sak bisa-bisa ora ketang sithik aturing pun kakang mengko dadi obor penggaling sira Yayi Werkudara. Wah. Anoman kakangku. Werkudara piye? Destun temen ing atase Werkudara. Minangka dadi satriyaning praja, aku wis bola-bali kepengkok marang lelakon sing luwih abot. Ewadene ora tak gawe rasa. Nanging ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae teko bisa gawe goreh rongeh atine Werkudara. Lulululu kusik. Impen yo pancen ngono. Siadi ngimpi apa? Yen pancen iso tak jarwake mengko bakal tak wedharake marang sira yayi. Anoman tanpa kanyono-nyono. Kasatriyan Jodipati kaya duwe gawe mantu. Umbul-umbul kabeh dipajak opo lerenggane dipeni kabeh mapan ana ing pendhapa kasatriyan mung sing gawe tratapan atiku nalika semono jebul sing didandani cara manten wah aku dhewe kakang Anoman si kerontoteng kayo ngakoso siro risang romondoyo pati ono yak sokung cangkro maranewel kata sini hong jaring ngantos paripus sampein balon sono kasaru suwaning indang pamikat sih mangono bertek-betek sangka tepian batu-batu-batu sewu Raden sampun ngantos paduka pasang tulak sarik kula ingkang abdi ingkang sowan ngabdi antara ngarsa paduka Raden Werkudara amin pasang kalimat abdi Raden
mangos wiyong-wiyong ngambrengeng kati karunan ing kaswase yaning martalat kong hong wah ana wujuding wong wadon sowan ana ing ngarep aku kowe sapa pasang kaliman tabi tidak neng lodun itu mawang tawang tawang neng patno itu lama nuratin menawi paduka ndangu dateng jasad kulo kulo menikam inggih kawulon jodi pati meriking yang tebe purukipun kulo saking parden raden kowe wong wadon saka gunung inggih sopo jenengamu menawi paduka ndangu kalian kulo kulo pun endang pamikat sih Endang pamikace. Inggih menapa katen. Ana wigati apa dene kowe sowan monggo tanpa tinimbalan. Yen pancen duwe perlu gage kowe bloko karo Werkudara. Sewu-sewu kalepaten Diagung Pangasoma Raden anggen kula sowan ngeso paduka Raden menika istripun namung nuruti dateng. Raos kula kok Raden. Rasamu sing kepiye? Kamu ning ngono kula menika sampun mboten gadahi tiyang sepuh. Paribasan kula menika gesang piyambakan wonten ing Parden. Nalika semanten kula menika nami sasmitaning Jawata saged pinardawa kamulyan kula menawi nuwun sewu Raden mboten ates kula nyelangkak dhateng paduka Raden Werkudara. Nanging menika sasmita ingkang kula tampi Raden paduka kedah saged nampi dhateng menapa dados atur kula. Yo wis gage, aku bakal nampa bukan dadi aturmu. Sewu-sewu kalepatan Diagung Pangasoma sasmitaning Jawata ing kula tampi. Nuwun sewu Raden, sowan kula wonten ing kasatriyan Jodipati menika menawi dipun parengaken kula namung badhe ngunggah-unggahi paduka Raden kemareng nampi jasad kula minangka dados. Nuwun sewu abdi paduka agengipun minangka dados garwa ing Jodipati Raden. Kagyat risang kapirang urinang kul kinempet kempet. Dosang retnaning bawono oh wah Anoman iya yai ana wong wadon sing ngunggah-unggahi karo aku kepengin tak dadekake abdi Jodipati gedhe-gedhene pinengku garwa dening Werkudara kusik to apa nalika semono siadi tau srawung apa nalika semono siadi tau tepung lah kok ana bocah wadon ingkang ngunggah kowe kelawan sira Yayi Dimas Werkudara upama to siadi wis tau tate srawung aja nganti lirwa marang jiwaning kasatriyan tampanen Werkudara mongko mundhak tetel kasatrianmu wah weruh wae lagi pisan iki kok srawung Werkudara ora tau tate gawe tatune Arimbi urang ayu lan uga gini apa wong wadon iki bakal suwita karo aku mesti wae bakal tak tampik aku ora bakal mentolo nyumurupi penangise bojoku telu cacahe dos pundi Raden pamikace wonten dawuh yen to kowe bakal suwita karo Werkudara sing gedhe pangapuramu nadyan kowe nuruti marang sasmitaning dewa nanging paripaksa ora bakal bisa ngowahi marang kasatriyaning Werkudara aku wis setya bekti sarta wis setya kelawan bojoku telu cacahe ya kuwi Arimbi ora ngayu lan uga gini dosa apa sing bakal tak sandhang yen to nganti aku nampa pasuwitanmu mulo sing gedhe pangapuramu yen to aku ora bisa napa pasuwitane ngendang pamijat pamikace kowe baliyo kowe baliyo nang papan dunamu yen perlu tak sangoni brana picis tak sangoni bondo supaya iso mbok urip sak lawase ning kowe aja nganti pisan-pisan kowe suwita marang Werkudara aku ora bisa napa karo kowe sok kula majeng anggen kula ngabiyantara kersa paduka Raden
sanget paduka paring dawuh kemekaten mongko gegeran kula menika namung katresnan lho Raden Adian kula mboten nate pinanggih kan panjenengan. Nanging awit sasmitaning jawate kula tampi menika lajeng tuwuh ngrembaka raos tresna ing mapan wonten telenging manah kula. Sampun gegawangan wonten ing paningal kula anggen kula suwangsa paduka Raden tinampi minangka dados garwa panjenengane wetine samangke panjenengan nampi dhateng kula Raden. Hadus menapa risak ing manah kula ngurbaya prapteng pejah menawi kula mboten tinampi jeng ati kula Raden. Werkudara, nggih. Mboyo ditampa to, cerewet. Wah, wow, iki pendhita. Nanging isih mengeng ngadeke kabrahmananmu. Kowe brahmana wis tuwek. Ning ora iso mikir kanthi nalar sing mening. Wah, coba gagasan. Yen aku nampa pamikajih, Aribi bakal nangis. Naga gini ya bakal nangis, ora ngayu bakal rusak pikire lan atine. Ming mergo nglabuhi karo pamikajih sing durung tau tak tepungi lan aku durung ngerti asal mulane. Mula sing gedhe pangapuramu pamikajih. Aku ra iso nampa karo kowe. Raden. Menawi panjenengan mboten saged nampi kula, mbok inggih kula dipun siri kemawon kula purun. Lho, ming njaluk disiri lho. Ming disesekke kampung lho, Werkudara. Wah, gre kowe cerewet tak tetheki untumu. Menengo, iki perkaraku. Upama sing jaluki suwita utawa suwitane ning aku ngono. Aku ki pendhita mesti duwe rasa, ati mesake karo wong wadon sing wis tresna karo aku. Ya wis piye meneh, nek mung trima karo wong tuwa ya wis ora apa-apa. Wah, dapurmu. Kethek kok arep rabi karo wong. Kethek ya karo kethek. Senengane do gendong-gendongan. Gendong-gendongan dengkulmu mlocot kuwi. Iki malah werna-werna rembugane gek dirembug kuwi si pamikat sewe. Aku ra iso nampa. Aku ra iso nampa pamikase sing gedhe pangapuramu. Matur nuwun Raden. Pangandika paduka mekaten menika badhe kula ugemi. Nanging kangge ngeti ngalaken raos kagenging tresna kula dhateng jengandika Raden. Tinimbang kula mboten dipun tampi anggen kula suwita dhateng jengandika Raden, pulang kula badhe entengaken pejah kula kula badhe pados margi ning pejah Raden. Kenging menapa dipun gondheli? Ora tresna dadak digondheli barang. Mbok tok nengke, mbok menawa engko bali rene iki sing ditubruk aku. Wah, pamikat sih. Aja cupet nalarmu. Wong mati nglalu kuwi ora entuk dalan padhang ora bakal iso ketemu harus sing gawe urip. Ning bakal sasar susur tumindakmu manggon ning kayu watu. Bakal dadi sukma sangsaran ngenteni pungkasaning jaman. Aja nganti tumindak sing ora-ora. Wong lanang ning jagat iki ora mung aku tok nanging pirang-pirang. Mbok menawa ana sing tresna karo kowe dadi jalaran kamuktenmu. Boten. Kula mboten saged nglampahi kalian priya sanes. Nek mboten ya panjenengan nate. Mila sampun ngantos panjenengan menika gondheli dhateng kula, kula badhe pados margi ning pejah. Aja. Wah, aku sing keputangan nyawa. Sesuk mongso kalane aku wis rampung gone dadi titah. Upama arep sowan ngersaning Gusti mesti kudu nyaur hutangku mergo nggonmu nglalu. Ora bakal padhang lakune Werkudara. Menawi mboten padhang nggih kedah nampi dateng jasa kula. Wah. Terus pun Raden, menawi mboten nampi kula pejah. Wah, aja. Tawanono nek dipek kethek tuwa gelem ora. Wah, aja melu-melu. Hanoman kakangku. Menawi panjenengan mboten saged nampi kula pados margi ning pejah. Yo. Wah, yo. Yo
dos pundi tombo ya sing cetha. Wah, kowe trimo dadi bojo sing enom dhewe. Trima. Ngalah karo sing tuwa, trimo. Trima. Lah wong-wong wis nrimo ngono. Ya wis gek ditampa wae to. Wah, muni yo. Ya wis tak meneng, tak meneng. Wah, yo nek pancen kuwi niatmu. Ora kok jeneng piye-piye nanging ceceking rasaku mung tetulung marang sak pepadaning urip. Yen pancen kabagyanmu Suwita karo Werkudara tak tampa pasuwitanmu. Dan sakit gagas mamah kula gegawangan wonten ing adane netra kula menika rabi kaliyan piyai gagah kados mekaten seneng kula mboten nganten-ngantenan lho raden sampun dugi pundi-pundi anggen kula mbayangaken yo inggih matur kula tentu dipun pondhong dipun gendong lajengipun kanthi mlebet wonten ing pagulingan yo mencap mencep ngopo metu mas sakit kremen kula yo ning aku tak kondo karo kowe pendingan badhe dak menapa gandeng Jodhipati kene iki akeh mban arimbi tak tinggal ning Pringgodani naga gini tak tinggal oneng sabto bumi urang ayu mapan oneng randu gumbolo domomong anake dewi-dewi inggih sawetara wektu kowe ora tak kon manggon ning Jodhipati keparengipun paduka paring dak menapa nek gelem lan kowe saguh kowe tak papake ning sewijining negara batu-batu pan remen sangat raden remen sangat tak papake ning negara Dwarawati. Kaya wis weruh sejatine Sang Werkudara. Tumaratabing galih endang pamikace dupi midanget sabdanipun Sang Werkudara dari singkitaken wonten negari Dwarawati. Lingsem ical wujuding dewi endang pamikace. Wenteh nolto Ndorowati sigo mampu ngambah dirganto rombo menyangan di barani. Oh, mati ya. Wila. Sopo yayi? Wah. Bareng tak sawang nganggo permono jati ketoe wedok jebul lanang hahaha dasmu seneng lah aku kapusan lora ngono sing tak pikir iki upama kelakon tak malah kelaget upama kelakon nak malah kelaget malah ngerti-ngerti kowe mung lho kok pelandrangan ora malah sira. Wah, Hanoman di. Nadian meruh blegeri nanging ora bakal tak jarwani. Panjal maning mungsuh. Wah, netes impene Werkudara. Aku pasrah keselamatanku marang kowe menengo. Yen pancen ana kang gege-geger jadi pasak tandangane Dimas. Thank you.
Anoman malumpat sampun prapteng witing. Prapteng witing nogo sari mulat mangandap katingal. Katingal wanudya yukuro aking. Hong. Wah, merenges. Anoman dasar pur nyoto karto marmo. Yang ngono jumbo karo ngetikaning si Werkudara yang tono wong kang bakal kawi geger kasatyan Jodipati jebul polo soto Kurawa yang ngono Werkudara durung tekaning pati luput loro luput pati hadikulanang sopo sing bakal gaya pati tumraping Jodipati kudu iso gawe sirnane Anoman ora minggat tebak dadamu kene marganing pati mukarto marmo. Thank you.
mundur. Eh, mundur, bayi, mundur, mundur, mundur. Dan selamat mundur lo kabe mundur. Wei jane piye ta Dir? Beli pun man. Ngerti anoman perang Rogurawa kowe maju bengak-bengok piyak-piyak ngono ae. Rasaku ki wis seneng. Ning bareng petuk anoman kok terus kancamu tok undurke kabeh. Bangane modal. Hah? Bangane kanca kula do cilik lolo gedhe tenganing pati. Monggo Anoman nek pun ngamuk nyemelangi kados kaya ngoten nika. Sampeyan seneng bolo sampeyan do modal. Alam ampek dhewe kamuktene, ha. Sampeyan niku go sirah ning tata nggawa utek, men. Kula niku mlenggake apik, kula niku mlenggake becik. Nang anti citlaksi, citlakso maju, cah cilik-cilik lolo do maju. Anoman ampuhe kaya ngoten nika. Candak kiwa tengen didukung mbah adik kula citraksa-citraksi mati silai pecah sapa sing tanggung jawab sampean mung delek Bela Sungkawa to pol mung kirim kembang ha to ngoten wis rampung masalahe ning kula sing minangka kakang nenek kelangan pati nek dawuh mung waton dawuh ana wong lara ngingok tok nggawa jeluke kecut. Apa? Citraksi, citraksa dirgempa dir Sasena. Kuwi ngopo kowe? Are maju, keplaki ndasmu kowe maju betul. Dirsas andirwa gati kok sapa-sapa dipenging maju ta. Sapa sing are maju musuh anoman musuh aku. Gelut nang ngene sik. Wis rampung nek ngene iki. Ora bakal ana sing wani maju. Ora bakal ana sing wani karo Anoman diancam karo kancane dhewe. Aku ngene iki mergo aku mecakke karo kowe. Citraksi. Ngetke aku. Nggih. Nek kowe mati piye? Nek kowe mati piye? Wang culan. Lha kula ora wani mati. Mundul. Sekarang mulai. Nggih, Mas. Citraksi. Kula. Oh, balik kabeh. Rasang manut cengkuni mungsu kok Anoman, Anoman ki gembong mangle awan nih jaman semuanya ngobong negara wa ijen tanpa luan mata nih buta bilang-bilang kalau mungsu kula wa kecil makanya gue dolar lu udah mundul mundul kabe wes ben aku tanggung jawab nih aku dipecat tapi dipecat makanya dolarku dolar lu kabe dolar seorang nanti eh tua kok endeng ya. Setan ni wong gerang digetak. Pun Mas, boten sampe maju mangane sampean lekoso pun neng kemawon. Dur, nun. Ajrine le. Ora ketang sedih lo. Sak ubengan rong ubengan. Ha. Durma gati lu. Kok sapa-sapa kon mundur jane mungsuhe sapa? Kartomarmo ketemu karo Anoman. Lho. Anoman Pendeta Kendali Sada? Iya. Karto Marmo kalah, Soto mau kalah, Durma Gati ketemu Anoman terus kancane jak mundur kabeh. Wah, ha, bener Durma Gati. Mundur le, mundur kabeh. Celeng. Aku malah ngerajangi adine. Oh, bener mboten kok. Sapa sing arwani karo Anoman? Mudar tenan Kakang Durna pripun? Wah. Dewa Yaksa. Wonten dawuh. Kau rai somateni, uwerku doro. Jaluk saka bengelmu. Beri, lalu semingga, lo piambak, umum menemban. Thank you.
sedina. Kandane togok. Nadan aku rung tau tepung ning aku Batang. Kowe Werkudara? Yo. Kowe sapa? Dewa Yaksa. Dewa Yaksa siswane Begawan Durna. Endang pamikat se ora iso gawe patimu lunga tanpa tali warombo menyang endi parane. Dina samangka aku sing ditutus dening Begawan Durna yen ndang pamikasih gagar wigar nggone gawe pati ning Werkudara aku kudu bisa gawe pati ning Werkudara. Mula Kang Sangka kuwi mapano. Mapano. Dina samengko lak tamani pusakaku lakon jengkelang ku andamu. Wah. Wong urip ora tau aku wowol karo pati. Nek kowe iso mateni Werkudara malah kepora aku ngaturake panuwun. Dene sowanku ning pangayuraning Gusti mbok larapake iso ketemu karo kasuwarganku. Tamane pusaka mletik metu genine keparat. Ayo. Nek pancen kowe satriya Wiratantama, nek pancen kowe satriya sekti Kalintang. Aja gawe wirange. Prabu Dewa Yaksa, gage. Aku sirnakno Werkudara. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu nalika semanten ing cipta Sang Werkudara datan kepareng amet jai Sang Prabu Dewa Yaksa kodeng sutaning galih dene kasatriyan Jodipati nampi pacoban ingkang tumpuk matumpa-tumpa mila Sang Werkudara nampi pacoban arsa den perjaya dening liyan. Mila sigra megeng napas nadyan datan sedhakep eling-eling satring ing wis ketemu karo dewane. Mlegak jagate Sang Werkudara ngulari Sang Bathara Ruci. Wah. Wah, edan. Thank you.
saloko kadilane. Mambang pantep pasulan upamaneka tentang toyo kusuma yana sumawur. Langaling kalang iwana gelar pandan muncara tenon gelar kekunang surung soro tetan badan Suryanipun katon boten bingar, suntrut rengu katingalipun. Napa sing dipenggale Ndara? Nggih Ndara, parang kula cemadhong dawuh. Nggih Den. Keparang kula cemadhong dawuh ngabdipun Petro. Keparengipun Ndara kula Janaka kadhi kepripun? Gagang Semar wonten dawuh. Nampa sasmitaning Jawata. Ingkang dumeling ana ing Karna. Lamun dina samengko dewa bakal matedhakake kanugrahan ingkang wa ireng winastan Wahyu Triangga. Janaka rumangsa
pinaringan Sasmito yakti dadi pitah piniji kang bakal tinanggenah angupaya menyang diduning kanugrahan. Enggih. Lah terus keparengipun ya mung Kakang Semar ingkang mriksa kudu menyang endi parane nggonku bakal gayu kanugrahan. Sing jeneng Wahyu niku janjane mboten ditemtokake papan dununge tumiba. Ndara. Dawing dewa ingkang lumantar Sasmita menika kala wau mujudaken pamecut tumraping para Jawata. Dateng Ndara Janaka supados angupaya lan angulari wonten pun didunungipun kanugrahan menika kala wau. Mengguno Kakang sranane mboten kendhat anggenipun budidaya sinartan manekong pujo broto ngersaning dat kamur weng dat pujo broto ngersaning poro Jawata supados dewa paring wongan diko Ndara pikantuk wahyu ingin minastan wahyu trianggo meniko Ndara semareka den prayetno samuriras eko balik ong titiyani kandayani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sakti ing mengkuno Kakang Semar nggih nek sampeyan ndak kenapa sing kula kandhake mekula pitados dewa tertu paring margi tumraping Dika Ndara. Mila monggo kula kanthi manjing papan ingkang sepo sepi sepen tebih saking keramaian supados wening panca ndriya sampeyan wening batos sampeyan anggenipun nyuwun dhateng ngersaning Wang Maha Widi Kakang Semar anak mojo ning kengkeri Kakang Nayantaka. Datang neng kalang wanaglar pandan muncal ngong-ngong Thank you.
Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora pangling kaya sukma lintang trenggono inggih kukulun kemarin kula ngantaraken sembah sumengkep ing pangabekti kula kunjuk iya ya ulun tampa agar ya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntu marap marang jeneng para kulub kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan lintang trenggono ana wigati apa dene jeneng kita merpeki kelawan panjenengan ulun sayekti nalika semana kita angupaya kang aran tirta pawitra maning suci wis ulun paringake wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurna ing wangsit kabeh ulun paringake lawan jeneng kita teka dina samengko kita sowan ning ngarsa ulun wigatine apa? Pukulun jumbuh kan sasmitaning jawating ing sampun kula tampi. Bilih lenggan sak mangke jawata badhe matedhaaken kanugrahan. Mongko sasmita ing kula tampi kula ing minangka dados lantaran tumuruning kanugrahan menika kala wau. Ngantos kathah para titah wonten ing Janaluka ingkang bawur ing paningal wekasan pados margi supados kasembadan ingkang ginayuh. Nanging kanthi srana cara ingkang sajaipun alisir saking anggrang-gring kautaman kados ingkang kula lampahi mlenging saking menika pukulun supados sak mangke wonten tumanjaning gesang kula anggen kula sampun dipun badhe dipun krenah pejah kula kula nyuwun tumurun ing kanugrahan menika kaparing mlebeting ing abdipun lintang trenggono pukulun wong wilahing ingkang kita gayuh tanolian kejaba mung wujuding wahyu triyangga ngerti lintang trenggono wahyu triyangga mau telu cacahe siji wahyu kanalindran loro wahyu kaprajuritan telune wahyu katentreman wondene katelune kudu mapan ning panggonan ingkang sakmestine wahyu kaprajuritan kudu mapan ning panggonan ing titah ingkang tansah ndarmakake marang kasatriyane nuranati mengeng saka kewajiban kasatriyan wondene wahyu katentreman kudu mapan ana ing papane ya kuwi titah ingkang tansah gayuh rukun lan tentrem sarta duwe kewajiban nentremke jagat sawigung wondene wahyu kanalendran kudu mapan sarta mapan panggonan ana ing titah
ingkang besok bisa lan kuwawa nurunake marang Nalindra oneng nuswa Jawa lintang Trenggono Rido mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit kong maguru gongso ing kemarang maduka pukulun ulun maringi wujud gendoko isi Wahyu Triyanggo katelone pisan kita ingin wajib nompo kita ulun paringi cecolok obor sopo ingin bakal kudu nompo Wahyu Wahyu katentreman wis pinus dimapan ana ngangganing Nalindring Dorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Wahyu kaprajuritan kita ingkang kudu ngrasuk wontene Wahyu kanalindran pancen wis ginaris kadang kita ing Madukara si Arjuna ingkang bisa lan kuat nurunake wijining Nalindra nusa Jawa. Menawi kula mekaten tumuntun laturi maringaken pukulun tampan ana gendhaga aja nganti wal saka anggo kita ya lintang Trenggono. Nyat langeneng kalan banak lar pandan moncar kasose yaneng marga malalat tumiring sang kondo wasrat mojo longlong lalu mangulati wong jireh getih wedi mati niat bakal ndak sampurnakake nanging kowe ngraga sukma kowe lintang Trenggono. Sukma nglembara ya dasar para nyata. Malah dasawangku wis ndotong-ndotong wujuding gendhaga. Ayo, aja mbok tutup-tutupi. Kowe wujuding gendhaga iki sapa? Aku prasaja karo kowe iki wujuding Wahyu Triyanggo. Wah, dalah Wahyu Triyanggo. Ya dasar para nyata. Jaluk Wahyu Triyanggo tak pasrahke karo guruku. Lakon nompop sesulih wujuding ilmu ing migunani saka Bapak Penemban Durna. Moro diyakin pancen kowe keduga bakal mboyong Wahyu Triyanggo. Ayo, oyaken lintang Trenggono legane ati. Palatara. Cukat trampil Trengginas ninggal pabaratan kowe lintang Trenggono. Lairmu kowe satriya pinunjule ngapa-apa nanging batin jebul jiring getih wedi mati kowe ora wani tanding karo sukmu ngembara tekan lak-laning naga ora bakal legoyen durung nyangkeng sirahmu aparat. Thank you.
sifat kuping ora bakal meneng karo Sukla Menggara. Ya. Mongko tak sawang leledang tengahing alas. Adiku lanang Madukara, Yayi. Aja kakeku tak uncali gendhoga isi Wahyu Triyangga. Aku tak balik oneng ragaku Arjuna. Koso hapangling wujuding gendhoga sing digawa karo lintang Trenggono diuncalake ning tengah ngalas. Ora pangling pamrih supaya dikukup karo adine lalang, ya tak bali ning ragaku. Tekan ngendi wae ora bakal wegah, ngono bakal ngoyak karo Wahyu Triyangga. Aku begijikan sarunge nganti semilak kaya apik-apik obokonge buapure Bagong nek omong coblaka amasa kaya ngono kan nyebut kemiri aja iso ra apik to ayo Petruk dalem bakal pirang dina ingkang kudu ndak lakoni nglakoni topo ngrame sing jeneng piyai topo niku mboten sadetung dinane to watone ngelabui utawi ngelakoni nopo sing dikentikake bapak. Ampun mangitung wancine to Den. Mengke nek pun pinesti mangsa kala bakal nekani niku mesti bakal ora adoh saka penggayuhan sampean. Iya Kakang Semar. Apa dawing Kakang Nayantaka mung bakal ndak etuk estokake Kakang Semar. Kontengok orang nang isor wit kambil ngayal lak senengane. Ki bluluk tiba. Bluluk dengkulmu bluluk kok mawa cahya kaya ngono. Wujute ora pangling. Bagong iki kaya gendhoga. Ampun dicekel lho, Gen. Saniki niki usum wong do anu pasang teluh. Nang nganti niki racun sampean nyekel niki mawa racun nyemelangi. Kakang Semar, apa iki wujuding racun? Ampun gugu cangkeme Bagong. Bagong niku radonge kok dadak omong barang. Karepmu lah. Sakura ngerti pokoke nek nganti ana ngopo-opo, ndara kena ngopo-opo, semir pokoke. Wis, tenan ya, Tru. Heeh. Nang tengah alas kok mak tlebuk ana gendhoga ki nek ora gaweane jam setan. Prinirmala priprayangan. Prinirmala ki rumah sakit wong edan. Heeh, Prinirma anu priprayangan ora bakal kelakon. Kakang Semar iki opo, Kakang Semar? Kula dhewe mboten ngerti. Heh, aja dicekel kendhokku. Thank you.
kaya Jawaton bisa ngucap Gendhoko tak oyak-oyak saka Alamantara nganti tekan Janaluka. Pamrihku men bisa misungsungake kabecikan kelawan wong tuaku ya bapak guruku Begawan Durna. Iki sapa? Takon karo aku Dewa Yaksa. Dewa Yaksa. Iya. Kowe sapa? Raden Janaka. Aladah, cetha. Licik Lintang Trenggono. Licik kadamu Siwerkudara. Ora wani adu arep karo aku, ora wani tanding oyak-oyakan karo aku. Gendhoko diuncalake nang ngarepe adine, pamrih supaya dikukup karo adine. Kowe wani ngukup iki? Tinjau ngakirat nyawamu. Wah! Mudar kowe. Ayo, Kang, ya. Wisih wani getih. Aja anggap Werkudara wong jiring getih wedi mati. Wah. Ngukup Wayu Triangga bedan dadane Werkudara kelakon penjangkam. Sopo arep dikalahke? Sopo arep dikal? Ngajar kowe. Woi dah. Hei. Mati kowe. Ngajar. Buatur dhuwure kaya unta ne. Bah. Kene tak dilandhase wedi. Dene sapa-sapa do didilate ayo. Amo Suramrata Jaya Merata pancen padha-padha. Wih diani late dawa banget. Sekol janggut so tekan buatuk mak srop. Gilane ora. Ayo aku senakno. Bendaraku mundur, Ndara Janaka mundur tak getak kontak ning awang-awang. Aku sirnano. Sawo, Bagong. Kowe sapa? Dewa Yaksa. Murid Durna. Yo. Rata munggah. Munggah wae. Ora munggah dengkulmu mlocot kowe, pintre kaya ora munggah. Ayo gelut karo aku. Aku nek bendaraku kalah iki ora mbelani rasane kaya ora komplit uripku. Kudus delang apa? Tenang wae to rasah kemrungsung ta. Tengah papat bubar. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wedian rapopo, ampuh ra jamak-jamak.
Piye, Gong? Mumet e. Andene mau mungsuhe ana ora apa-apa. Ora ngampet e. Padake ora asem menjoto e. Ya, ya, di mungsuhe ora, Gong. Yo, ngati-ati lho, Truk, nyokot lho. Heeh. Terus Janaka ndelok Drawer dicokot getak kontal e. Ush. Aku ora tau iso nonyo ta, Truk. Iki tak ajari lho. Kowe iki rajane nek ngantem, terus kowe ngendoi terus ngantem ora bali meneh. Nah. Hop, akhire terus ngantem kuwi iso kena ora. Ora tok ngono nek kok diantem meneh. Yo. Asu. Oh iki nanggre ra iso terus misuh, Gong. Mangkel aku mengar jotos iki kok angel ra jamak-jamak. Gemes aku. Mboyo. Wis lega. Aku sing diantem ora. Hei! Noto Ndorowati nggih nyominglar saking kasatriyan Jodipati dupi kadenangan dening Kang Rayi Sang Werkudara nggih nyosalin wujud wanita endang pamikatse ing cipta nutuh diri paran marga ngarsa tinempuh bawane wis tumindak lepat dadak sakule mangke dawaing Sang Arjuna miwas Sang Werkudara. Kresna tantulusa hanya kra sing mring Sang Resi Jahnawi Suta kadanging pun Kakang Arjuna kasinggihan Kaka Prabu Dimas Werkudara. Ya Kresna kakangku mapan ana ing tengah ngales ora sandadak tak jarwani mesti wae si Adi prisa to kahananing pun Kakang. Sorry, ayo. Wong tiba ki ora. Maaf, mburi kene wae, Truk. Nggih. Pun Kakang rumangsa luput dene tumindak ing ora sak mestine nuruti lan Kaka Prabu Mandura. Ing nalika semono njaluk supaya pun Kakang dadi lantaran tumibaning kanugrahan ing aran Triangga, ya Wahyu Triangga. Nanging pun Kakang kudu gawe srana sirnaning Yayi Jodipati aku dhewe kok ya saguh ki aku nalika semono ki kenggonan apa to ya Bagong. Nggih, ngapunten nggih, ora apa-apa mundur. Rada apian to. Ya iya. Sing wis ya wis sing jeneng menungso kedunungane no lali salah apes lan mati. Kula rasah mbok gagas. Si Adi paring ngapura kan pun Kakang. Mesthi wae. Sing Maha Tunggal menehi ngapura karo titahe sing sok lali manembah. Apa meneh Werkudara titahe Gusti ora iso menehi ngapura. Wah, ala pocapane. Aduh Yayi kadhangipun Kakang pun Kakang ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan.
Kowe iki wong tuwa apa bocah? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Tiba kenggol kok tiba kene? Lho kok sing jenenge Semar ya, Dre? Kok ora aku ya? Ya mbok menawa iso ndem-deman nonton ning Dul. Nyuwun ngapunten. Nyun ngapura nyun ngapura aku ki ratu e. Sepelek sak penake dhewe ra. Eh mundur. Mundur ya mundur. Dipol. Rasah nangis. Gula bumbel. Kayak truk pejatan irungnya cedetan kayak gua. Dawa banget ya. Tadi gua jujur. Gua kira orang tua orang ngabek sih kok truk. Sing orang tua umbel yang matu ke dilangi. Ya pak? Eh iya. Kena? Ayo sebel. Resik saiki. Bandane ngayal. Kowe setan kok kowe iki. Olapke Ndara Kresna ora. Wayu Triyanggo wonten ingkang rayi. Lho, apa iya? Monggo kok Prabu latri nampi. Kadangipun Kakang Yayi. Perangan ing Pandhawa ingkang mantep kelawan kanugrahan iki mung sira Yayi Dimas Arjuna sanes kula. Lho, sapa? Aku sing sowan. Bathara Ruci diparingi Wahyu Triyanggo. Kresna kakangku. Wahyu cacahe telu. Wahyu kaprajuritan, wahyu katentreman lan wahyu kanalindran. Kaprajuritan aku ingkang kudu nampa katentreman Kresna kakangku kanalindran Janaka. Lah yen ngono gene wis matuk ya ya yo padha nyuwun ngersaning Gusti muga-muga wahyu bisa manjing ngomong lawan angganing si Adamun kakang Koko Rabu ngestaken dawuh. Mbok menawa isih ana kacretan-kacretan men manggon teng awak kula ngono niku ya men dadi wong sing pinunjul kok tak kopyo kok iso ora ana. Tak lebonane dadi apa dikopyo? Hus. Senengane ora besar kecil. Men besar kecil ora. Dengkulmu mlocot ora. Pun Kakang katone wis pikantuk anugrahan semono uga aku. Semanten ugi kula mbok menawi jumbo kan ngendikanipun Sang Ruci Bathara Kaka Prabu. Eh, amuk, amuk, amuk. Wong kang ora nyata gunemane. Sekawit kowe saguh dadi sranapatine wong Jodipati. Nanging tinemune bareng kowe etok-etok dadi wong wadon ditampik katresnanmu. Malah dibatang dening Werkudara kowe mlayu sipat kuping golek papan pendelikan. Tinemune kowe ndelik ning tengahing alas. Merga wirang. Merga isin. Samengko malah kowe mbudidaya sarta
ngrojongi pakartine si Werkudara putrine Janaka gone wis pikantuk wujuding kanugrahan. Wayu Triangga tak jaluk mati Kresna Werkudara Janaka. Kelakon penjangkaku bakal ngukup Wayu Triangga. Pandha tata katresna Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wisian magulingan limo ngola ora lidhok ujaring wong daplok tara kala ya aku Bathara Kala Prabu Kresna ayo aku mengepengen jaluk Wayu Triangga yang iso kesempatan bakal dijoli wujuding nyawane Pandhawa limo cacai wong Sukerta dadi cadhong panganku sing kandha nek wong Sukerta dadi cadhong panganmu sapa lho kuwi ngendikaning Kaki Guru yen Wisnu isih meger-megereneng jagat isih cetha apa capane isih cetha nyawang gelaring jagat esming rembulan tau nono windonono kok ora bakal bisa ganggu gawe wong Sukerta. Ayo marata sawangen. Aja netra lair ning netra batin aku sapa? Apa pengen tak obong awakmu nganggo caraka balik? Wah, matek aku. Waduh. Dara Wisnu aku njaluk pangapura. Aku wis tobat, aku wis kapok. Aku nyuwun gesang balya. Tak itunge telung kedheping netraku randang bali marang papan asal mula bukamu aja takon dosa tak lebur awakmu kala njaluk pamit Bathara wis. Ratu mencela mencela kaya banyu tumung panggodhong senthe. Blendra-blendre. Ora ana nyatane. Sekawit Yai Prabu Sago bakal gawe seraning Werkudara nang trimune saiki kowe malah ndelik ning papan kene. Ujaring para sata Kurawa, iki padha weruh marang lalakonmu. Kowe wis entuk Wayu Triangga mbok drum karo kadhamu loro cacahe. Ya kuwi Werkudara karo Janaka. Ayo. Endi tanggung jawabmu karo Nata Mantra Prabu Baladewa? Ndi tanggung jawabmu wani ngucap yen to kowe bakal gawe strana patine Werkudara. Yen ora ana nyatane, apa kelakon Baladewa mentala karo Kresna? Hei! Maunya gimana? Maunya gimana? Sinuwun ngaso. Iya, iya. Rampungane nun sewu lho kok ora rata turan. Oh iya sampun. Piye? Hoi sadar ora bol. Lho. Napa sing mang tindake niku nalisir saka anggreng-greng kautaman. Sampeyan belani Prabu Duryudana. Ming buta caket karo Duryudana, ming buta sampeyan niku di junjung derajate dening Prabu Duryudana lan diakoni nek Baladewa niku lahir batin melu Ngastina. Ha ta? Nganti sampean mentolo karo Dara Werkudara. Saniki kula takon, Werkudara niku sapa? Werkudara niku adimu ya siswamu, ya muridmu. Dara Werkudara ulah gada pinter nglakoke gada. Gegaman gada niku mergo saka wulange rae Prabu Baladewa. Lah kok guru kok mentolo karo murite? Gong. Gong. Minggat. Gugu karepe dhewe. Aja karo Kresna. Nek mati, ayo Bagong Patenan. Sisan ra ana wong kelangan. Ayo. Pikiran to. Kowe dibayar pira karo Duryudana, ha? Dikeki apa? Dijanjani apa? Kok nganti mentala karo Dara Werkudara?
Nek Ndara Werkudara ngerti sing ngrenapatine sampean apa sampean wani karo Werkudara? Wani apa piye? Guru karo murid didu apa piye? Ngono, jalukmu ngono. Nek pancen ngono tak kandhake Werkudara. Bagong, Bagong, aja, Bagong, Bagong wis. Sing wis ya wis, sing wis ya wis. Dene wedi. Dene kok gawe patine Ndara Werkudara, Truk. Ini HP-mu? Arta ngomong apa? WhatsApp Werkudara. Kene? Ya. Pilih majet. Ora iso kok. Gayamu nggonku meng HP cilik ntrentrentr. Iki tak nuno. Cuk ngono. Sing gampal yes, tulisan yes ijo iki. Tak nuno. Ki kono muni. Kring kring. Terus aku ngangkat soi ngono. Ngene lek rabies. Wah, ndeng. Apa piye? Jalo tak telepon ke? Nek ora sadar tenan, tak aturke Ndara Werkudara. Yo, yo, aku kleru, Bagong. Aku kleru, aku njaluk ngapura, Bagong. Oh, Kresna. Karepku ngene iki lho, Gong. Nek ana masalah ngene iki awake dhewe melu cawe-cawe melu ngrampungi perkara. Iki mau nek Ndara Kresna nesu, Ndara Baladewa nesu. Ha ta? Kresna. Kowe ngono sore ora tau iso nepati janji glandang nenggala. Oh, Kresnane. Lho, kok Prabu? Panjenengan nonton lalen kula. Yang ngono saiki didu Cakrara nenggala menang endi? Kok apa ora geger? Ha ta? Ha ta, Gong. Gong. Hei, Kresnane mesti nesu terus. Ayo, nek nganti Ndara Kresna nggawa senjata cakra Ndara Baladewa nggawa nenggala, apa jagat iki ora geger? Ha iya ra. Ha iya. Nang ketoke ra nggawa. Sapa? Kresna. Ra nggawa apa? Dompet. Cakra. Gondomanan ngidul. Heeh. Terus ngene daleme Gusti Yudha kuwi ngidul ngono tulisane Cakra Soeharto ngono kuwi terus diapa-apa to? Cakra Pusaka. Ih kowe. Hah? Cakra Pusaka. Weh. Ganti jeneng apa saiki? Ora. Cakra Pusaka. Pusakane ndo amoh, Gong. Terserahlah, Truk. Aku ngantuk tenan di sana. Serah kuat aku. Werkudara isih urip. Sih. Isih kepengin bakal suwito karo Durna bapakku. Wah! Sama adangi jagat tumungu-mungu paning sak pucaking bukir marebak bang sumiret keneng soroting surya megolan gunung gunung we
Muga-muga dayaning wahyu bisa nyawiji tetunggalan kelawan sarining siadi apa dinipun kakang. Yo. Merga tentreming jagat raya kabeh mau katondo telung perkara mau. Telung perkara piye? Ya kuwi adiling nalindra sarta mempenging para satriya satemah bakal mujudake sawijining katentreman lahir lan batin. Yo. Kula mengajeng nambahi sithik. Sakeng cariyos sing gumelar sedalu wonten ing pakliran menika namung kinarya kaca Benggala. Gesanging titah wonten ing Madyapada ingkang awon dipun bucal tebih ingkang sae saged dados tuntunan anggenipun napakaken jantraning gesang ingkang salajengipun. Sura Sudira jan ingkang rat suwuh brasta kaping kula Darmastuti rayung sami makarya rahayu ing samyopi nanggih ndara.